Iya. Selamat. Gasar, gangsar. Gasar ngetani Pak udah brosot. Lanang. Lanang. Oh, lanang. Kok pinter ya? Bose Lombok ya kok ngekei apa jenenge wi? Nongko. Lek cipi, Mbak, piye rasane? Pahit apa enak ngono lho. Oh, legi. Oh, legi. Tenan. Iya. Agak mliduk. Oh, ren wi enak wi. Bismillah apa urung, Mang? Mbak. Awas ya ilah ilallah. Rasa tenan bersarapan. Ya Allah. Lagi, Mbak? Legi. Nongko ren lho wegi tenan. Dek cacah nggawa. Sapa sing nggawa? Oh, Mbak Eko. Mbak Eko nggawa lho wegi. Kacemleng. Ora Mbak nongkone. Awas tanganmu kanggo ora. Sampeyan kok serius Mbak nak ngiris jrok. Tangan iki kanggo. Tanganmu kanggo ora. Kuwi penting lho. Ya iya wis sangune tangane sangune urip. Menawa sesuk ora candol lancar kacang. Cek ora. Ngono.